ngeyel lho. Tak tutupne sore. Nggih wani aku. Aku bingung lho budale lho. Budale saiki mulai sore wis gak mulai bilang kok kene pokok iki ngono lho. Langsung setat. Langsung setat iki ngono lho. Oh. Aja tekok liyane. Aja liyane gak entuk tekok liyane iki ngono. Ya lama-lama liyane iki ngono. Wis kadung budhek tenanan iki pikirku sang aku. Ngotak ya. Heeh. Aja bantu-bantu. Oh, Iya Pak Mon iya. Wis gak entuk Ndelok bal-balan wis gak entuk wis ngono. Aja bantu-bantu Pak. Didomene kamu malah noleh rene kono mangan tekok liyane. Wis wong-wong iki ora entuk omong wong-wong kuwi ngono. 51. Kowe manut wong Pak pojok bos yang terakhir bos. Kowe ngandel opo? Pak pojok Aku iki. lho. Lah kowe gak ngandel. Ini lho Pak Tio. Aku jane ngandel. Tapi aku lho jeplok lho. Iya bener kok.